Orang gantengnya Indonesia. Yoga Mahesa. Yen tak upamake koyot ning bulan kang kalingan mega peteng kaya aning luang suwung sepitan ana iso angluari penandaning ati tangisku iki tetes lo ing pipi rasa nelongso megane tresno ibarat kembang kang layu tanpa kumbang asmara aku kang kebacut tresno kok tinggal lunga. Wanci wengi yen rino atiku nelongso pupus talining janji kowe ninggal kembang tresno loro larane ati nadyan loro aku nerimo sliramu citra janji kowe ninggal aku lunga. Lungamu senajan apa jroning rasaku pepeswa teng atiku kesayat welas tresnamu najan ato dunungmu aja nganti nglalekne aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu pamane kowe bali nambani larane ati dek semono tak enteni kowe bali bebarengan nyambung tresno dek semono karo sinden to cerita ngesatiku tetes lo ing pipiku rasa nelongso sliramu gatke tresno ibarat tumbang kang layu tanpa kumbang asmara bukan kebacut tresno mbok tinggal lunga.
Oh, terima kasih. Langoteng wanci wangi yen rino atiku nelongso putus tali ning janji kowe ninggal kembang tresno loro-lorone ati senajan loro aku nerimo sliramu citra janji tega ninggal aku lunga. Nadyan abot jroning rasaku kapas woting atiku kesayat welas tresnamu nadyan adoh dunungmu aja nganti nglaleke aku kenangan iklan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali